Thank you.
teng parari. Thank you.
Gapati Amar Suti Oh,
lambang kinurmatan wong Jawa, nyelaras ke bumi banyu alam uga suworo. Muda-mudi tuwa setri oke podo nyenengi, dipakani diadusi kutip kusia beraksi. Bodo pitutur kudu bener, polae kudu bener, omongan aja pater, hati-hati keblinger. Ojo kagen bayar, pelakor muter-muter malah siraku dadi ngliyer. Ojo kagen ngoceh, ngarani mertonggo, bayani rumah warga. Guyu kabar mergiko, negoro dadi mulyo, rangku sing gitu-gitu. Ayo sana-sana foto kandung nama gua.